Harjo Suwan ana ing arjani. Dikandho prika sapa itu panjenengan ing dipati. Anggen keluar sepo wonten pendhapian. Ora lewat jo astu kuwe tampan. Kula tampi kadosaken toyo tiyati. Ing boten supe kula konjuk kersa dalem kaya Tak tompo kali sapodo-podo. Lungguh saktor. pati kau Senopati. Awes tuku wae tampan ono. Tak tompo kali sapodo-podo lungguh saktor. Mali arek yono patih yudo patih. nuwun inggih kula jenenge pati. Wes suwe anggonku ngobetake jantraning pemerintahan oleh Kabupaten Blambangan. Aku mundut mawartane kepiye kahanan oleh Kabupaten Blambangan ari kawengan iki. Waduh kanjeng yen toh panjenengan jenengan pati kepengin mangetosi tuwin kersa sebetulnya ada menika ajeng wonten lima Sultan Solo bisa tercepat negara Kabupaten Karo mongso seneng batin menawane Kabupaten Blambangan ari kalenggan iki sayang tenan genah ari bakter toraju Nggih. samporo-poro arep yo pape Enggan jenengan pati Rasen batos kula niku kula angin pitake. Sebab-sebab pun para wonten ing Kabupaten Blambangan. Dok bisa. Ento panjenengan jenengan pati ngersawin paipun para. Iyut gopat pancen iki durung ditiwantine dina paswakana. Wis mari. Aku nimbali marang siramu supaya ngabyang toro pengarsane kok ateges aku bakal paring pidono marang kuwi nanging ana wigati munggo katentreman ana ing Kabupaten Dados menika boten panjenengan para tuku kawi. Pangkang belakang kuat gambar pisan monggo. menawi ana wigati sita apa munggo katentreman ana ing Kabupaten Blambangan. Inggih. Anggonku jumeneng Dipati oleh Kabupaten Blambangan iki wis pirang taun. Kanjeng ento panjenengan jenengan pati jumeneng pati Kabupaten Blambangan. Saking pangetan kula sampun kalih dasa taun lami. Wis 20 taun suwene Inggih. anggonku ngobetake jantrane pemerintahan oleh Kabupaten Blambangan. Layakne Mriku kala mongso aku niki pirsa kahanan oleh Kabupaten Blambangan. Saperangane kaulaku padha ngece karo aku. Aku menggalak kabeh para kaulaku ana Kabupaten Blambangan. Ari kalenggan iki aku durung mengku salah sawijining wanita. dados peranganipun kau dalem ingkang mapan wonten bagus menika sami alasan yen toh panjenengan Kanjeng Pati den kagungan sisi Kanjeng kaya ngono. menapa toh panjenengan Kanjeng Pati sampun kagungan titikan. Mula saka kuwi aku ngumpulake kabeh para kawula bakal tak jak rebukan. Lah iki aku duweni titikan. Sing bakal dadi karma minangka dadi sisianku dan garwa prameswari. Dados panjenengan Kanjeng Pati niku sampun kagungan titikan. Kanjeng kaya ngono. Kanjeng Manu dasar dikenangi kudan. Yut Bupati, aku bakal kondo karo
wanita sing dak kersake ora ana liya kajaba putri ning Majapahit Mindayawati. Perkawis putri entuk menyai kesaten minangka putra putri dalam meliput Majapahit Mindayawati. Mula sapa Peter aku njaluk kringetan sapedes. Kumpul kabeh para kawula kabupaten Lampang. Oleh tinggal hubungan di kota cepat bersyukur dapat mencari sampai pun Waduh, kenal Mas. Prajurit sing gagah. Kalbu aku wakil panguwasane Majapahit, Gajah Mada jenengku Mas. Gajah Mada, wakil pawai dalem Brawijaya. Lah, Majapahit. Ya, ning kula ngantos karo tegak negari Majapahit. Namung kula kepengin nyekake menapa to wonten satranipun putri Majapahit ingkang katelah Mindayawati. waduh, dalam mencurigakan. Wage niki bahasane mencurigakan iki. Teko malah takok putri Kanjeng Ratu Brawijaya. Nggih mata takonane dulu takoni. Sik ke sana. Sadurunge tak wenehi piwang sulan. Sapa jenengmu? Yudapati. Wakil panguwasa negari Blambangan. Oh, wong Blambangan. Nggih. Kaya. Ratu buyang-buyu, Mas. Boten buyang-buyu. Paten kok ngantek takok anak ratuku Majapahit karepe paten piye? Ajeng dilamar. Ajeng dilamar. Wah, sampean ngeten lan karepe aneh piye? Karepe. Aku piye? Tiang setriu dilamar tiang. Aku ngono. Lah sampean dadak
takon perkara bocah. Sing penting bocah yang padha geleme wis langsung ae lho. Oh, Yudapati. Nggih. Sing ajeng jenengan lamarke sampean dhewe apa sesembahane sampean? Ratu Gusti kula. Nggih, sesembahan kula. Sapa? Dali Mangkara. Dari Mangkara. Waduh. Jenengan tak aturi balik sik teng Blambangan. Napa sebabe? Bupatine sampean kandhani. Ini sewu. Nek Ratu Majapahit dina iki ora nampa tamu sapa wae. Sinten mawon? Yang nuwun sewu. Ah, Mangke gek menika wangsulan sampeyan. lho. Oh, jangan sampai nampak kalian dulu. Sinan ngertos, lentoh kusuma Dewi lagi kersa nampak kali kanjeng Pati wis sembantu. Milo, Gusti, kula nyuwun kan sanget kenyang kata sini. Kula minggah negari mau coba. Lah sampean iki kandhani kemene. Ning kene alon-alon kraton Majapahit barisane prajurit. Kalau sampean ketemu kawan Majapahit lho butane prajurit. Mas, teng desa ana desa. Yo iki papan iki kangge nang wong Blambangan Majapahit. Ikut,
Mati gampang masuk ke sana mas. Orang mati nanti iya kakalan. Wong kowe perang urung ngangkat mati aku. Sebab itu yang jadi Lho iki malah balane gendut tak kalah lagi. Lah urung wakile mas. Jen kok bisa ya boleh. Mas, oke duwe. Ayo kan balik. Sampai anak tak kandani sampai lah yo melok nesu. Nggih. Dadi menungso iki aja gampang nesu. Lah nek nesu bakal kena stroke. Stroke. Hah? Wong sing ora iso mlaku ki lho. Stroke kanjenge. Oh, digenti stroke. Diganti udel. Lho, sampean niku. perkara iki opo? Dari Mangkara sing galak niku lho Mas. Sing galak kanjeng. Sapa? Niku kula Udapati. Udapati. Munggah teng Udapati ku mboten gadah sopan babar pisan. Lah perkarane. Ngomong sekejap rasake ati. Lah perkarane. Mindayawati ajeng dijaluk kok. Putrane sampean Sun bakal kasuwun. Nah, Kondisi terboleh kapsi bakal rampung. oke. Nggih, leren. Mas Podol kanjenge Mas Podol. Kanjenge Kowe iki sapa? jengat karo. Ribut. Kowe iki sisa so. Oh, kula. Lho kowe iki sapa? Kali Mangkara. Nggih, lah sampean sinten? Nek pancen kowe pengen. Nggih. Lho wis Lagi niki kula kep ngerti tiyang iku. Sun bakal Lho Wijaya aja kae. Nek ngono tangan. Aku lho sebut sampean. kali Nggih, kok nganti ke Seloyo kelawan kakang Pakde Permata nggih. yen to ature pikir bakal ngarimake macan itu Leres. ngenteni timbul Kaji
Kula kok bingung. Ayo. Bingung. Kok aku ngrasakno lumbung bingung. Jebule putra putih Ayo, ojo digowo kabeh. Menika menjenengan bejo. Ayo bejo sampean. Piye piye? Wis ngerti sing bakal mbok lamar kok. Babar pisan kula dereng martos. Menika jebul yo ayu tenang. Ora kira babar pisan yen aku dadi garwane jane. Iki diglongan ah. Piye. Jono anakku ayu ping gelap. Mau geblak manggone ngene kok ora kosong kok tangi. Ayo terus keberangkat terus peras didorak. Nek perkara kowe bakal Priwo? lamar klan putra ingsun Widyawati iki gampang. Ye. Nek wajibati luar. Ya. Dawakati balan dalem Kanjeng Rama. Gegere negara Majapahit kegawa sliramu. Kula saiki pun Rama nyuwun bantuan sira supaya aja nganti kadoto. Aja nganti akeh panupanan kakek. Kepiye? Kowe bakal dalemaken kelawan Widyawati. Nggih Kanjeng Rama. Sedanten iki kula jalanan kula nadi sembin tok kedere rasa tresna. Dipati barat kali. Nanging Kanjeng Rama. Kula nyuwun ingas kawandosa. Kowe njaluk tempo 40 dina. Menika leres Kanjeng Sebab apa? Yen to jeneng sira njaluk tempo 40 dina. kula dereng saged bareng kawula. Hotel menika amargi Mergo kene akeh iki kowe njaluk tempo 40 dina. Kowe kok mati. Inul, Rosol. Menawi to putra dalem boten saged nampi kalih sembahan kula dali kumara. Kula nggih purun. Kula nggih purun. Oh iya gelap. Adi putra sampean. Nek perkara kuwi gampang gumatung sira. Oke, pokoke gelem. Widyawati kepiye? Adipati dereng. Kula nyuwun ingas kawandosa. Kowe njaluk inah 40 dina. Umpamane ora 40 dina lho piye? Kula mboten. 30 dina. Boten. Nek ora gelem wis 15 dina. Nggih boten purun. Jenengan sampun boten sekawan dosa. Umpamane nek 30 Boten. ini ki aku setuju ae kok malah disembayang. Nek 60 dina kita kok ya kesuwen. Lah iki abot-abot kaya nyenyak. Mbakmu pati Saiki gumantung ning kowe. Wes tak nggih sampean. Jadi 40 dina. Iya. Gelem aku nagih karo kowe. Ji. Aja maneh 40 dina satu dina aku cak. Katon kowe gelem ngageni karo aku. Kula. Ya. Kula atus di gelem praksine. Nggih. Wes kene wae. Riboyo. Sontoro iki jaket 40 dina. Kowe nangking rusak jaman iki karo bae. Jangkep sekawan dosa dinten. Kula boten mati lagi. Nek perkara Oleh karena kowe Ora cacak wah ciloko. perkara iki kan bisa nyampe putra ingsun Widyawati. Kula saka mriki. Jeneng sira ora tak